saben bengi nyawangku saben bengi nyawang Buyung Salia karo Nini Artek jajal ki mumbul ki wong nyanding karo wong ayu sing kaya gue bawane ya mantuke rosa banget iya yen memajang mung nganggo kaya laci janur goyangane laci janur kuning jon goyangane laci kan ke depan aku ke belakang iki ya kembang wae weton pacitan sarwa jogetnya kayak gie kakak kilaci orang kayak gue kepriwe oh iya itu mah beda versi oh beda ya iya. Coba kamu ikut goyang Madura ayo deh lanjut panas Sudyan aling-aling capek gunung iyo ayo temenan sih ajak kesuwe kaki laci ngoindange mlebu ya kula akeh aja lali agamane salat limang wektu banyu
bawa. Oh, mengko kowe ora siki ya. Jan. Oh iya. Diwenang siki lho ora apa-apa padahal Lin. Kang Laci. Oke temen duite wong dadi limas kok duite akeh jebule ya. Yo. Kita wae nganggo iringane calung ya. Nah, nggih, sing wong penting nggih. caping ngono. Panyuwune niki sing ngangge calung. Bener yo, diaturke. Iyo. Ya ya. Jolale lale. Ayo Mama Kersa nyanyi bareng. Minang karo kilo. Siti. Dalem. Ora Mama priksa. kate maju. Nah, aja mundur-mundur ngono nabrak. Rata Sampang Kaliwangi khususnya ya rawuh. Nggih, Nipun alhamdulillah. Bapak RW matur suwun Pak RW. Ngaturaken sugeng rawuh. Ngono. Katuran pinarak lenggah sawetawis. Ditenggo lagune ugi nggih Ki. Bener, Pak iya. RW. Lah. Ya dilanjut. Syukur bisa Syukur bisa Makarya sareng LG Audio. Iya joget. Monggo matur suwun kanggo kanca DPS Video Shooting. Iki bareng Bang Ijan. Asik. Ayo iya iya. Kita katir-katir. Katir-kitir. Asik. Masuk yo.
apa